Salatullah salamullah. Ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah. Ala Yasin Habibillah. Kok pinter men, jane adike sapa? Wah, bar selawatan kok cium. Lah kan jare adik. Oh iya, ya adik kan di tempat umum kan yo nggak pantes saru nek cium. Di tempat umum adik, kalau di belakang kita beda lagi. Apa dong? Suami istri. Eh. Urang urang. Upama urang, di urang. nganggo syair bisa pakai Bisa. syair saut-sautan gitu ya? Bisa ya, Pak Guru. Oh iya, mau. Ini apa, Pak Guru? Eh! Sopo mesti kayak gini iki? Ngawur. Lah aku mau nginceng Itu wayang 18 plus. Kamu nggak boleh lihat. Iya. Oh. Syairnya bisa? Bisa. Pamane ana kayu digawe apa? Ana kayu digawe omah. Omah gedhe omahe sapa? Omah gedhe omahe Gus Ipul. Aduh. Kok pinter men adike sapa? Napa? Napa? Bedet. Hah? Bedet. Iki gethingku iki angger cedhak aku ngono kuwi lho, terus bedat dhewe ngono kuwi lho. Mosok ngono dadak leren tak bedatke anu. Ayo dilanjut bisa? Bisa? Bisa. Itu tadi tetap semangat toh, Dik. Semangat. Tuntutan seorang seniman itu memang seperti ini, ya toh. Iya. Seniman itu mempunyai kewajiban nyenengne wong akeh. Terus. Ndang. Karo ngomong, Ndang. Seniman itu mempunyai kewajiban nyenengne menghibur masyarakat banyak sampai lupa carane nyenengne atine dhewe kaya piye. Nah, kuwi tugas seniman. Namun itu sudah menjadi kewajiban nek wis dadi seniman ya kudu siap profesional menghibur para warga masyarakat. Iya, ya toh. benar. Ah. Aku yang menjadi seniman ya, Mas. Seniwan piye ta? Iya kan? Seni wanita. Oh iya, seniwan. Jenenge. Oh, iya, seniwan seni. Iya, ya. seni wanita. Seni wanita. Aku tuh bisa membahagiakan hatiku sendiri dengan cara mendekatimu saja. Oh. Pokok aku ndek sebelahmu wis bahagia. Alah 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 alah, alah. Ayo salam-salam dulu, ini masyarakat Pasuruan banyak yang hadir tumplek-blek ono ing gor Untung Suropati. Yuk ucap salam dulu. Injih, Dong. assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sedayanipun. Alhamdulillahirabbil tumplek-blek meskipun cuaca hari ini agak hujan. Hujan. Hujan deras, aku ndek Mas ketrocoan peng bolak-balik, Mas. Oh ngono. Iya, dadi ki ning kene iki duduk keringet. Apa udan? Banyu udan. Oh. Iya, ning nggak apa-apa, tapi masya Allah subhanallah ini benar-benar sangat banyak-banyak sekali ini penontonnya. Ha, luar biasa buat Pasuruan, mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Lan ugi kagem Bapak Ipul. Heeh, Gus Ipul. Gus Ipul. Sugeng rawuh, matur sembah nuwun nggih. Sampun nimbali Mas Akbar sak rombonge. Eh, sak rombongan. Kok sak rombonge bakul bakso piye aku? Iya. Sak rombongan, kok sak Sak rombongan. Gus Ipul mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun, rezeki ingkang kathah barokah alokane malah kebak. Amin. Sudah? Ya, iki udan iki jane ya termasuk strategine Gusti Allah. Iya. Heeh, ben penonton ora mulih. Ngono Oh, to. begitu. Heeh, Ah, dadi bener. diudani sik ya to, ben Ah, ora ngono. mulih, ben tetep ning kene ngantek bar. Wong ya nggur ora sewengi ya Ah, to. diudani sik. Ha, Oh. maksudnya iki banyu hujan, air hujan. Air hujan kowe iki Ya, mesti aku gething Malah aku. KSBB. Apa kuwi KSBB? Kelingan sing wis-wis. Oh. Di live streaming lho lambene. Oh ya luar biasa. Pasuruan Dek Niken. Ndak lah, aku cedek sampean ki lho malah KSBB. KSBB apa? Kelingan sing wis-wis ki mau lho, Mas. Oh nyapa to? Sing uwis ki ya wis ya to. Sing uwis ki ya wis, sing arep ayo dibaleni ngono to. Dibaleni. Yo. Deal ya iki. Deal, setuju apa ora iki? Yaga yaga. Aja gawa ning ndi. Ini Pasuruan disebut kota santri ya toh. Kota santri ya toh. Identik dengan agamanya. Agamanya. Jadi lek dhewe nembang selawatan ning kene iki tansaya apik ya, Mas. Apik, apik. Apane sampean ki nak nganggo kerudung tambah cantik ya toh. Heeh. Jadi umum ning kene iki solawatan ya toh ki ora ana eleke mergo yang memegang pucuk kepemimpinan Kota Pasuruan adalah yang berlatar belakangkan seorang santri, yaitu Gus Ipul gitu. Iki dikei solawatan, Dik. Oh, Upama ngaten. Sampean solawatan karo aku saut-sautan no, iso ora, Dik? Bisa? Hah? Bisa, bisa. Saut-sautan ngono. Bisa. Jek iso kompak ora agah aku ngono kuwi. Jek iso kompak ora? Iso, iso. Oh, iso ya. Ah, aku nyuwun mic agak dibanterkan. Eh, eh. Ini, Mas. Iso madok eh. Iso mik iso sirah barang. Solawatan bisa? Bisa. Oh. Mamane Alamate apa, Mas? Kok iso alamate anak soleh lho malahan. Solawatan. Iya, selawat apa? Salatullah salamullah. Ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah. Ala Yasin Habibillah. Kok pinter men, jane adike sapa? Wah, bar selawatan kok cium itu. Lah kan jare adik. Oh iya, ya adik kan di tempat umum kan yo nggak pantes saru nek cium. Di tempat umum adik, kalau di belakang kita beda lagi. Apa dong? Suami istri. Eh. Urang urang. Upama urang, di urang. nganggo syair bisa pakai Bisa. syair saut-sautan gitu ya? Bisa ya, Pak Guru. Oh iya, mau Ini apa, Pak Guru? Eh! Sopo mesti kayak gini iki? Ngawur. Lah aku mau nginceng Itu wayang 18 plus. Kamu nggak boleh lihat. Iya. Oh. Syairnya bisa? Bisa. Mamane ana kayu digawe apa? Ana kayu digawe omah. Omah gedhe omahe sapa? Omah gedhe omahe Gus Ipul. Aduh. Kok pinter men, adike sapa? Napa? Mas, Napa? bedet. Hah? Bedet. Iki gething kuwi angger cedhak aku ngono kuwi lho, terus bedat dhewe ngono kuwi lho. Mosok ngono dadak leren tak bedatke anu. Ayo dilanjut bisa? Bisa? Bisa. Itu tadi kayu, ha toh? Kayu. Ana dompet digawe apa? Ana dompet nggo adah duit. Duit akeh duwite sapa? Duit akeh duwite Gus Ipul. Pak, nyuwun, Pak. Hei! Kok apa-apa Gus Ipul le? Mumpung mumpung ketemu beliaunya kok Kok ya. ketemu Gus Ipul, sing diapi-api ya Gus Ipul, soalnya sing nimbali ya Gus Ipul. Eh, ana omah, omah gede omahe Gus Ipul. Duit akeh nggone. Duite Gus Duit Ipul. Gus Ipul. Dilanjut bisa? Bisa. Ana kurungan nggo wadah apa? Ana kurungan nggo wadah manuk. Manuk gedhe manuke sapa? Manuk gedhe manuke. Oh, lambene lambene. Oh, iso. Manuk gedhe manuke Mas Akbar. Hei! Kayak tau roh. Urung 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 tau. Urung tau roh. Ya ora, maksudnya manuk ning gone omah kan Mas Akbar. Omah kutut kutut manuk kutut itu loh. Iya, domonge kok. Ah, lho, ora ora ora. Manuke lho ben didemek kloget ngono kae. Ngawur eh. Manuk ning kurungan jenenge Seno. Tuh apa ya? Dek Niken, Dek Niken. Alangkah lebih meriahnya lagi mumpung sing hadir pada malam hari ini banyak apa Iya. apa. Pegangkan mic-ku, tak benakne sing bedat mau, Mas. Ya Allah. Iki mike cekelene tak benakne sing bedat ngono kok. Rumangsaku kok eh. Piye piye? Heeh. Mumpung sing mirsani akeh. Sing mirsani kathah ya toh. Alangkah lebih meriahnya dan hidup suasana panggung kita berinteraksi dengan para penonton yang hadir pada malam hari Boleh? ini. Gimana itu? Tiga ya, Mas Heru, piro? Hah? Piro? Loro. Oh, gor loro kok pelit. Oh, gor loro toh. Bah, pelit banget. Piro? Tuh, tiga. Telu, telu, telu. Ya, gimana ini? Dipaskan ditutoknya toh, Mas? Oh iya, tak pas. Aku ki nek ngepasne uangel aku kadang kadang. Ya wis poro kok dadane ora rampung-rampung. Tibake bedat sak benike ya. Rumangsaku kok eh. Tiga, Mas Heru, ha, tiga ya. Ha, Ya. Aku minta penonton tiga orang dari sana dan dari sana. Nanti dapat kaos ya. Kaosnya gambarnya Akbar sama Niken. Oke, ha. Nanti dikasih pertanyaan, dikasih Gambar pertanyaan. kita kok aku belum dikasih, gimana tih? Ya nanti ada di belakang. Gitu. Ha. Tiga orang dari sana satu, dari sana satu, dari sana satu. Ayo langsung naik, ayo. Langsung naik. Langsung naik dari sana belum? Ah, anak wes. Kecil. Tiga, tiga, tiga orang, tiga orang. Ayo. Kok kono urung ono kok. Kok kono. Ayo maju langsung, maju langsung. Ayo. Ah. Oleh itu. Nah. Ini salaman sih, Dik. Salaman sih. Di si Dik Niken sik benakne ora apa-apa. Perkenalan dulu, perkenalan dulu. Eh, mic-nya dikasih, mic-nya. Heeh. Ayo mike, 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 sinden, sinden. Mike dikasih. Ini ki monggo, Pak. Ini adik sing kecil dulu, sing kecil dulu. Heeh. Nah, perkenalan dulu, Dek. Heeh. Namanya siapa? Vino. Hah? Vino. Vino, Nggih. berdiri aja wis suwe iki ndek kok Mas aku. Lungguh malah saya ora ketok penontone. Dik Niken. Niki jumeneng napa? Jumeneng Mbak? aja. Aduh, Jumeneng mawon, jumeneng, Bapak. Jumeneng. Nggih, sugeng dalu, matur sembah nuwun. Heeh. Inggih, niki namine Dek sinten? Vino. Dek Vino kelas berapa? 5. Oh, kelas 5 SMP. Loh, SD. Eh, kelas 5 SD. SD, ya. Bedek orang Pancasila, Pancasila. Pancasila. Ah, Pancasila kon muni sing banter. Pancasila sila kelima. Ah. Golek mikir. Mikir hangus. Keadilan Hitungan sosial. 1 sampai 3. 1, 2, 3, wes hangus. Oh. Urung lambene urung mengo. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Ya, pintar. Diacak-acakne ke sila berapa? Sila ketiga. Heeh. Persatuan Indonesia. Sila ke satu. Satu. Ketuhanan yang Maha Esa. Sila keempat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Heeh. Sila kedua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Nah. Oke. Kasih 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 kaosnya. Wah. Kasih kaos, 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 kaos. Ya, Ya. gitu. Ini. Buat yang Aja didol ya, Le. Ojo. Ini lek didolno payu 1 juta lah. Sekolahnya saya pinter ya. Nggih. Rumahnya mana rumahnya? Taman Asri. Oh, Taman Asri. Tak kira. Lulusan SD aja. Heeh. Kalau SMP SMA berat jangan. Oh. Ya. Oke. Mana tadi rumahnya mana? Taman Asri. Taman Taman Asri Asri. itu mananya Purwosari? Oh, Piye to, Mas? Oh, adoh ora karo Purwosari. Jauh ya? Nggih. Oh, jauh ya wis aja. Eh, Iya. Ya turun turun. Taman Sari itu apanya, Bang Jo? Ada Ya, Bang Jo deh. sudah. Dah, dah, Terima ayo. kasih sayang. Makasih. Heeh. Inggih, waduh. Ah, Nggih, makasih. Ih, heeh. Anu. Iki adek sinten namine? Hei. Eh. Sing cewek sik, Oh, sing cewek sik. sing cewek. dulu. Sampun. Nggih, mriki mriki. Perkenalan Dek Niken ditanya. Perkenalan namine sinten, Bunda? Risti. Bunda Rizky. Iya, saya Nggih. ngefans sama jenengan. Oh, ngaten. Nggih. Mboten ngefans kalih Akbar. Nggih. Oh. Dari mana, Mbak Dari Rizky? Pasuruan aja. Pasuruan aja. Nggih. Nama lengkapnya siapa? Rizky siapa? Rizky Hartini. Ah, sekarang kerja. Nggak, Oh. rumah tangga. Oh, ibu rumah tangga luar biasa. Wes saiki bedhekane sing gampang wae, Dik, niki. Sampean. Heeh, tak bedheki, ya ta? Nama lengkap kuwi sapa wis? Aku isa, Mas. Joro. Muhammad Raden Ayo. Akbar Al Syah Alam. Ayo jek kewalik wis. Keliru. Keliru, ayo diurut nih. Moh aku ora urut ngono kuwi. Heeh. Ayo, sapa? Raden Heeh. Terus? Terus? Raden Muhammad Ah. Akbar Syah Alam. Ah, Raden Muhammad Akbar Syah Alam. Benar. Rumahku mana ta? Rumahku mana? Nganjuk. Nganjuk, ya udah. Kasih Mas Salah, Heru. salah. Dan di omahku. Kediri. Oh, nggih, bakale, bakale. Nggih, amin. Kaos, kaos, kaos. Ya iki, yo penak to. Wis to penak, penak. Heeh. Inggih. Makasih. Heeh. Yang terakhir. Ah. Selamat malam, Markus. Eh, sapa? Sapa jenenge Markus? Tikus. Hei, Adoh-adoh teko Surabaya. Wah. Pripun kabare, Cak? Waduh, Cak Surabaya rek. Adoh-adoh teko Surabaya cuma kepengin ketemu wong tinalan. Oh iya, nyusul nyusul Nyusul. nyusul Surabaya luar biasa. Namanya Pak Markus. Nggih. Aku sing bedheki ya, Pak, ya. Go. Surabaya kudu iso lho saiki ya. Nggih. Ah, dukun bayine Surabaya sapa? Patek. Sak menika kathah, Kang Mas. Oke ya. Oke. Nasi goreng terfavorit di Surabaya nasi goreng apa, Bapak? Nasi goreng babat. Ada lagi Asin, goreng asin. yang paling favorit di Surabaya itu kalau nggak salah nasi goreng jancuk gitu. Eh, Ya jajan. Ya, ada, Mas. Kuwi tuku terus dibisui ngono to. Bapak Markus dari Surabaya. Nggih, Ah. saking Surabaya Gubung. Ah. So, gini aja, Pak, pertanyaannya gampang. Sebutkan tujuh nama wayang sembarang pun. Tujuh nama wayang. Ayo, sembarang wis. Tujuh. Tujuh aja. Ayo. Gareng, Bagong, Semar, Petruk. Ah, apa kaya diurutne penak men. Malih. Telu kurang telu. Kurang telu. Ah, Narodo, Narodo kaya adoh men. Togok. Eh, Togok karo Markus. Karo Sengguni. Sengguni tujuh. Ah, oke, Oke, kasih sudah. Mas Heru. Heeh. Sik tak foto Matur sik. sembah Oh iya, nuwun, tak Bapak. Allah. Allah. Nggih. Kalah karo Pak Makrus aku. Makrus ya apa? Loh, apa ki? Ah, nggih. Oh ya. Oh, kebablasan. Saliman wae sampai diping lho aku, Mas. Ah. Niki Gus Ipul masih duduk, masih lenggah? Masih. Oke. Mbok Nah. mriki, Gus. Enggak, nanti aja saya dari sini. Tapi gini, saya matur nuwun ya. Selama ini Oke. Gimana gimana? Nek kate turu ngono iku aku kadang sering ngrungokno Gus Baha. Setelah itu ya ini Mbak Niken sama Mas Akbar. Pripun pripun, Gus? Jadi saya terima kasih panjenengan berdua sampai sini. Nggih, Dan sami-sami, Gus. Kami memang pengen banget panjenengan rawuh di Kota Pasuruan. Amin. Bersyukur. Amin, amin. Nggih. Jadi kadang kita itu kalau mau tidur itu banyak yang kita lihat di YouTube, di TikTok ya. Saya sering kalau malam pas ada waktu saya sering dengarkan Gus Baha. Nah, berikutnya saya juga sering dengarkan panjenengan kalih Mbak Niken. Amin. Maka itu kita gembira sampai di sini. Nggih. Matur nuwun, Gus. Matur nuwun. Saya kagum lah ini saya dengan istri Mas Adi kagum kalih panjenengan berdua Amin. Bisa menginspirasi dan sekaligus meneruskan warisan leluhur wayangan. Nah, tepuk tangan untuk semua. Mungkin ada nasihat, Gus, untuk saya dan Mbak Enggak, Niken. ini muda-muda semua ya, sindene yo nom-nom, wareng-wareng gono nih yo nom-nom kabeh. Nggih. Saya terus terang terharu gitu loh. Nggih. Pokoknya seneng tok lah sini wis. Nggih. Monggo. Nggih. Kenapa? Boten. Ini terus nek nasehati wong loro kapan-kapan tak nasehati khusus. Wadah lagi aku mau ndredeg. Cuman begini, Mas Akbar. Nggih, terus pundi, Gus? Ceritakan sedikit sebelum Mbak Niken habis ini kita minta anu, lagu lagi ya. Iya. Ceritanya opo iku mau sing sampean ini. Saya sering nonton wayang, saya suka sekali wayang tapi tidak semua saya ngerti. Lakon dalam wayang itu. Nah, iki mau apa ini yang panjenengan? Pembukanya ini tadi apa? Ini Tentang kisah apa? Potongan kisah serial Angling Darmo, Gus. Nggih. Yang sudah digarap, gitu. Nggih. Angling Darmo adalah seorang raja dari kerajaan Malowopati. Ya, terus mengikuti sayembara di pertapan Giri Kencono. Lah, itu siapa yang bisa mengalahkan Batik Madrim itu bisa mendapatkan putri cantik yang bernama Setiawati. Tapi di sisi lain Batik Madrim mengadakan sayembara itu niatnya bukan untuk laki-laki pilihan yang terbaik untuk si Setiawati adiknya, tapi Batik Madrim mengadakan sayembara itu tujuannya agar tidak ada laki-laki yang melamar Setiawati karena pada intinya Batik Madrim dan Setiawati itu ada hubungan asmara. Nah, tapi tidak sepengetahuan oleh orang tuanya si Setiawati dan Batik Madrim yang bernama Resi Manik Sutro. Kurang lebih seperti itu, Gus. Iya. Nah. Engko akhirnya piye kira-kira? Ah, mangke dipirsani mawon. Oh, siap. Nggih. Untuk Mbak Niken. Nggih. Saya ngikuti Mbak Niken mulai masih sangat kecil sekali ya. Nggih, matur Tapi sembah sekarang nuwun. tumbuh dengan cepat dan sekarang menjadi salah satu yang apa ya, populer di Indonesia. Nah, saya sama istri mau ngundang lagi berdua nanti halal bihalal ya. Amin. Amin, Pak. Matur nuwun wis lanjut. Saya di sini ngikuti terus. Oh, siap. Sampai selesai. Kula tunggu lho, Gus, menawi dipun undang melih, menawi dipun napa niku ken wayangan kalih Dik Niken kula tunggu nggih, Gus Ipul. Nggih. Menawi anu, Halal bihalal. Kula samar nek batal napa dipanjeri sakniki napa pripun? Beres, aman. Siap, Ya. nggih. Niki lanjut lagu-lagu Dik Niken nggih. Nggih, lanjut Nggih, Niken dulu. Cek Lagu yang lagi spiral, Dek. Eh, spiral, viral, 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 viral. Lamunan, Dek. Niki permintaan dari Bapak Saifullah Yusuf. Ah, nggih. Gus Ipul, digarap musik wae ben meriah. Heeh. Siap. Lamunan nggih, Dek, untuk menghibur para warga masyarakat ana ing Pasuruan. Maju, maju nggak apa-apa. Minta maju. Oh, Monggo, monggo. Maju. Los mawon nggih. Los gol. Nggih. Amit nggih. Dek Victor. Ngeten. Nyuwun sewu nggih, Gus. Nggih, monggo, monggo. Jane ning kene ya ketok. Ndak puas, ndak puas. Nggak puas. Ya. Lamunane niki versi gamelan nggih. Musik mawon, Dik. Badhe nyawer to, Pak? Eh. Ora to, Pak. Engko lagi gamelane bar iki, gamelane bar iki musik wae, musik wae. Heeh. Ya. Heeh. Anu, Monggo Gus Ipul. Naik ke atas mriki, Gus, kula badhe wonten kenang-kenangan kalian panjenengan, Gus. Jenengan maju nggih. Nggih. Mriki. Ah, nyun sewu. Ah. Monggo, monggo. Niki ada sedikit kenang-kenangan dari saya, Gus, berupa wayang niki wayang Setiaki, Gus. Wayang Setiaki. Niki kula mboten bahas nopo-nopo, mboten bahas perkawis di kehidupan nyata, tapi Setiaki, sosok Setiaki di dunia pewayangan adalah sosok yang gigih, sosok politikus yang hebat, dan sosok santrinya Prabu Kresno. Nggih, tokoh Setiaki niku. Jabatanipun kalau di kerajaan Dwarawati niki menteri, Gus. Ah, Setiaki lho ya, Setiaki, Setiaki, Setiaki. Niki nggih Setiaki, senes Gus Ipul. Tapi duka nek benjang nggih, matur nuwun, Gus. Niki ada kenang-kenangan, niki ada inisial saya, Ras Raden Akbar Syah Alam niki. Nggih. Mohon diterima nggih, Gus. Kagem tondo kurmat Nganjuk Pasuruan. Matur nuwun. Di foto toh, Cah, di foto. Di foto. Nah, oke, nyuwun. Hah? Oh itu ya. Oh foto. Oh, oke. Nggih. Rika yo yo yo. Ya. Matur Nyanyi nuwun, mana yo? matur nuwun. Lagu apa? Lagu apa? Napa? Wingi apa sih? Pelanggaran. Pelanggaran. Oh ya, njaluk pelanggaran ternyata. Kula Anggaran Lintang Asmoro. Ya wis kabeh monggo wis pokoke. Oh, nggih, niki Nggih, los nggih. nggih. Los, los, bebas. Ngantos jam sekawan. Pun matur nuwun iki sik semangat semua. Matur nuwun nggih, matur nuwun. Nggih. Oh, matur nuwun, Mbak. Nyuwun barokahipun pangestunipun nggih, Gus. Nggih. Sik, kene sik. Nyapa? Ya ditahan ning kene sik. Duet. Oh nggih. Duet. Iya. Oh iya, Dalam kita duet. tadi kan sudah foto bertiga, kita belum foto berdua. Di foto ya. Sik le madhep rono. Mati ya? Mas, mic-nya mati nggih, mic-mu sik lho, Mas. Mic-nya mati mic-nya. Oh iya. Ya, foto dulu. Satu, dua, tiga. Nyanyi dhewe apa? Mah. Nyanyi apa? Duet. Berarti Lintang Asmoro ya. Ya wes ya, wes. Oke, yo terakhir duet yo, terakhir yo. Kok terakhir toh? Yo aja akeh-akeh iki. Pinates sak jame. Ayo yuk Lintang Asmoro yo. Ya. Udah ya, wis tak turutin loh. Sudah. Udah, yo yo kembali Udah, yo, bobok, kembali. yo, bobok, yo. Iso bubuk lho. Makasih, makasih, Ya. makasih. Ya. Wis istirahat dulu. Ayo sinden berempat jumeneng kanggo penutupan pepiling balik rasa ning gamelan. Yo, berempat. Yuk langsung wae tak tuntak. Yo. Nggo penutupan. Ah, ya. Tadekke. Ndoro, Ndoro Angkling Darmo. Tutno sak lakuku Kiai. Panjenengan ingsun bakal mlebu ana ing alas. Goleki sato wana buron alas bakal tak pikut. Sun gawa ana ing negara Malawapati. Kabeh iki mung kanggo nuruti pamintane garwaku Yayi Setyawati. Kula namung tut wuntat lampah paduka Ndara Tarunana Windanana ora bakal bali yen durung kasembadan ing sedya. Sumangga kula dherekaken, Gus. Sikra kang dawa tumingal Rada mirah ingsun. Prihatin pas pogong mijil tuku dahar tanpa karya sengkang rinemekan Gusti. Ya jagat dewa bathara, ya jagat pramudita, mboten dugamana kula saged kepanggih kaliyan sedulur tunggal peguron kula paduka Sang Angling Darma. Inggih Kakang, Kakang Nagaraja winantuing sami-sami. Mumpung kepanggih kaliyan andika Sang Angling Darma, kula badhe sambat kaliyan paduka Sang Prabu. Agyatari sangapi rangu rinangkul kinempit kempit ing babakan punapa Kakang? Garwa kula, bojo kula pun naga gini sampun benten kaliyan adat saben. Naga gini sampun boten ngajeni jejering wong lanang ingkang minangka dadi pepayunging kulawarga. Lah sak menika garwa paduka naga gini dhateng pundi? Kula inggih boten sumerep teng pundi-pundi nggih boten nate pamit. Menawi mekaten sumangga kula kanthi nyenyuwun dhateng purbaning Gusti kang akarya jagat. Mugi-mugi niat kula anggen kula kepengin biyantu Kakang Nagaraja andadosaken katentreman tumrap keluarga paduka Kakang Nagaraja. Aduh, matur nuwun sinuwun. Gusmalane ngarat legeteking jagat gelah-gelahing bumi panuksmaning jajilanat sukertaning bawana. Layak to layak Kakang Nagaraja mesgul atine. Tinemune kaya ngono tumindakmu heh naga gini. Kae tak sawang naga gini lagi tumindak selingkuh karo asmara kelawan ula tampar. Heh kula tampar bosen urip kowe. Tibani jemparing kelakon ilang nyawamu dening Sang Angling Darma kowe. Waduh. Ya turut-turut miturut anut sumarah mring Gusti. Ing Waduh, ngaturaken panuwun dumateng Sang Prabu Angling Darma. Sampun paring pengayoman dhateng kula. Kula sanget boten nginten tinemunipun nista pakartining garwa kula punaga gini. Wani selingkuh lan ula liyane, ula tampar kurang ajar. Sampun Kakang, sedaya lelakon menika adile namung dilakoni. Sejatine ingkang nandhang reribet boten ngemungaken Kakang Nagaraja. Nanging kula pribadi Angling Darma sak menika inggih nembe nandhang pepeteng. Perkawis punapa sinuwun? Kula aturi paring dawuh sampun ngantos rikuh kang sarta pekewuh. Kakang, kula ngantos dumugi wonten madyaning alas bebedak saking kewan. Kula namung mituruti pamintanipun garwa kula pun Setyawati. Krana wiwit kaboyong dados garwa kula, Yayi Setyawati dereng saged ayem lan jenjem manahipun. Malah sak sampunipun dados garwa kula, ngantos sepriki Yayi Setyawati dereng nate ngladeni dhateng kula ing jejering garwa. Lacalah. Waduh sinuwun, langkung prayogi cobi dipun teliti kapribadenipun Yayi Setyawati. Awit paduka menika ratu kondang lan kuncara, dasar sugih tur wibawa ing sarira. Ewa semanten Setyawati boten purun ngladeni handika. Kula namung nyuwun pamuji saking paduka Kakang Nagaraja. Sinuwun, awit paduka menika sedulur sak peguron kalian kula, menapa purun kula paringi cekelan sinuwun. Cekelan napa Kakang? Wujudipun Aji Gineng utawi Aji Sulaiman. Menika dayane paduka saged wawan pangandikan kalian saking kewan lan gegremet. Sak sampunipun kula paringi Aji Sulaiman, kula aturi enggal kondur wonten Praja Malawapati. Awit batin kula kraos boten sekeca. Nuwun inggih Kakang, kula aturi nampi Aji Sulaiman menika sinuwun. Wes, saiki aku ora nggagas bojoku. Arep bali ya karep, arep minggat dudu urusanku. Saiki aku malah mesake marang nasibe Sang Angling Darma. Ratu Malawapati jebule nasibe padha karo aku. Yo, gandeng Prabu Angling Darma wis bantu karo aku. Genti aku bakal bantu karo kowe Sang Prabu. Aku bakal bantu panjenenganmu nganggo caraku dhewe. Tak disiki lakumu tumuju negara Malawapati Sang Prabu. Angodare jasriwut Purwati rawat wawati ing ngantos cumengklung nanggen kula nunggu Kakang, Kakang bathik madrem. Kangen manah kula kalian handika Kakang madrem. Bojomu. Bojomu ning ndi bojomu? Dalem. Eh, bojomu ning ndi? Dateng alas beburon satu kewan. Janjane sedaya niku namung reka daya kula supados kula saged enda ngladeni sinuwun angling darma lan wonten wanci ingkang mirunggan kagem srana cecaketan kaliyan panjenengan Kakang Madrim. Kowe mesti kangen karo keringetku kowe mesti. Aja ngono, aku gelo aku. Mara gage manjing ana tilam sari numplake rasa kapang kang sawetara pinisah wong ayu. Wah. Tabuhane bengi iki rumangsaku oleh kompak. Jebule penabuh Astabrata ki khusus nabuhi cecek. Ah. Nek ku nyawang apa kleru to? Lho, kae Ndara Setyawati. Wah, ora apa. Eh, lah kok ngono kelakuane? Wong wedok kendho kembenmu kowe. Yata laruta saking kutha Sakura kula yen tanamutusa Sang Sri ing sinuwun angling darma, aku bakal kandha. Aku ngejak omong panjenengan krana aku wis ngerti yen to panjenengan sumurup marang basaku. Krana Sang Angling Darma wis anduweni aji gineng utawa aji Suleman. Sajake bojomu Setyawati sing ora gelem ngladeni marang panjenengan krana ora karenan atine mbok pek bojo. Cangkemmu guneman apa? Sinuwun, panjenengan kraya-raya golek buron alas kabeh mau mung reka dayane bojomu supaya ora kok senggol ragane. Nganti mbok labuhi adus keringet ning nyatane sing kok labuhi picak atine. Saya elek tembungmu. Kowe nganggo dasar apa ngucap kang kaya mangkono? Sumurupa Sang Angling Darma. Bojomu ora tresnani panjenengan. Merga bojomu isih sambung tresna karo wong-wong sing ngarani kuwi kaya dulure dhewe. Aja wong waton kandha kowe. Sing mbok karepke mesti patih batik Madrim. Kae ngono sedulure tuwa si Setyawati. Kowe mung sak kewan cecak aja ngenggokke barang bener. Oh, lah dituturi kok ngeyel. Mula dadi cecak ben ngerti tembung bener. ora tak tuntun lan tak dadekke cecak, panjenengan ora bakal weruh lelakon iki. Iki kabeh saka wujud panuwunku, Sang Prabu, merga panjenengan biyen ya wis mbantu panandhangku. Wis, iki sawangen bojomu kaya ngene iki, rampung ana dhewe perkarane. Oh, Setyawati. Oh. Oh, duh Gusti. Apa dosane Angling Darma? Bisa nemoni lakon kang kaya mangkene. Setan. Abote panandhang kaya wong mikul bumi. Lemes ragaku kaya linolosan otot bebayuku. Setyawati, rampung ana perkara iki. Lah, punika ta warnane Begawan Manik Sutra kang lagya manekung mring dewane, kang den adhep muhung uruping geni kang mangalat-alat kaya rambut banaspati, dasar den soki kaliyan mertega suci, gandane kayu garu gabrak tumanduk grana. Klomat klamet latine Sang Manik Sutra tansah hangidung suci mantra rahayu. Ucap ing tengah wengi kang sepi kedadak langit ketutup pedhot ireng gembuleng katon peteng. Rembulan wis ora ngegro padange, mbarengi suarane pambaunge asu wajak. Wonten wanita jerit, lampahe suku geter saya abot saya abot. Nenggih punika Sang Setyawati kang ngrungkepi padane Sang Rama. Apa? Kula mboten pantes dados anak paduka. Dosa ingkang kula sandhang nalika taksih perawan, kula sampun wani ngapusi dhateng paduka Kanjeng Rama. Elek-elekipun wanita menika ingkang boten jujur ing tumindak. Saderengipun ginarwa Prabu Angling Darma, kula sampun sambung asmara kaliyan Kakang Bathik Madrip. Mboten namung tresnanipun sedulur nanging tresnanipun jalu kaliyan estri. Mila ngantos Kakang Bathik Madrip ngawontenaken sayembara perang. Awit boten lila menawi kula kagarwa tiyang sanes. Pinten-pinten dosa sampun kula sandhang. Kula sampun damel cuwanipun Kanjeng Rama. Setyawati damel gelanipun Prabu Angling Darma. Setyawati damel kuciwa manahipun Kakeng Bathik Madrim. Kula damel wirang mong sak negara Malawapati. Nalika kula andun asmara kaliyan Kakeng Madrim ing Tilamsari, konangan dening Prabu Angling Darma. Kula wanita nesta, kula wanita ingkang jejembri jagat. Setyawati! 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 Kanjeng Rama. Yen nangis nangis sapa kebacut tinggal mulih. Mulih marang mula nira tangeh yen gelem bali. Ngrarujit jroning ati yen kelingan labet ipun wala walaku watop nuruti lakone urip heman heman urip pisan nggutup lanang. Wonten lepat nyuwun ngapunten billahi taufik wal hidayah waridha wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.